Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa in asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalatin finnar. Gunakan berbapak para ibu, adik-adik ingkang tansah rahmat buat Allah Subhanahu wa taala. Semoga langkah dia biasanya berkedat-kedat angin menggunakan bantuan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini wonten ing kesempatan ing santen menika mlalakan ngasami saged makempal manunggal silaturahim wonten papan ingkang dipun sebae dening Allah Subhanahu wa taala. Injih menika papan masjid. Mila dumateng para bapak para ibu ingkang kula hormati, bilih kita sami nalikanipun wonten ing majelis ilmu menika badhe dipun dongaaken para malaikat. Malaikat menika makhlukipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun ciptaken Allah Subhanahu wa taala kanthi nur kanthi cahaya lan menika salah satunggalipun makhluk ingkang taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tentunipun kita sedaya menika remen bahagia nalikanipun wonten ing majelis ilmu. Lan kata-kata salawatu wassalam mugi tansah katur kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng keluarganipun, dumateng para sahabatipun lan para pendheripun ingkang tansah istiqomah nindakaken sunah-sunahipun. Mugi-mugi kalebet dumateng kita sedaya Allahumma. Dumateng para bapak para ibu ingkang kula hormati, wonten ing mriki badhe kita aturaken ngendika Quran surat Al-Ahzab ayat 53. Allah Subhanahu wa taala paling pangandikan, dialah yang beri rahmat kepadamu dan malaikatnya, memohonkan ampunan untukmu supaya dia mengeluarkan kamu dari kegelapan kepada cahaya yang terang, dan adalah dia maha penyayang kepada orang-orang yang beriman. Dumateng para bapak para ibu ingkang hormati, ingkang sepindah kita tansah bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi kita sedaya menika saged wonten ing majelis ilmu. Amargi menapa Allah Subhanahu wa taala sampun paring pangandikan kula wau, pilih wonten golongan ingkang badhe dipun paringi perlindungan saking Allah Subhanahu wa taala lan ingkang badhe paring donga dumateng kita sami injih menika malaikat. Dongaaken dumateng kita sami ingkang kita sami menika purun utawi kersa wonten ing majelis ilmu. Badhe dipun dongaaken ampunan saking Allah Subhanahu wa taala. Padahal Bapak Ibu sami, ampunan menika saben dinten kita suwun. Nalika kita sami donga dumateng Allah Subhanahu wa taala, kepengin ampunan saking Allah Subhanahu wa taala menika tumandut dhateng kita sami, tumandut dumateng keluarga kita sami. Supados menapa? Supados dosa-dosa ingkang sampun kita tindakaken kala wau dipun apunten dening Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalipun menawi kita sami wonten ing majelis ilmu, supados kita sami menika saged ical saking kegelapan. Ical saking injih menika petengipun nalika kita sami wonten ing keadaan gelap yang gulita. Perumpamaan yang ingkang boten pados ilmu, tiyang ingkang boten purun ngaos,
injih menika kados dene piyambakipun dados tiyang ingkang wuta, lajeng piyambakipun berjalan di kondisi yang gelap gulita. Wis wuta niku mboten saged ningali lan ugi piyambakipun injih menika lumampah wonten ing kondisi gelap gulita. Tentunipun piyambakipun mboten mengatos menapa-menapa. Ananging kita sami wonten ing majelis ilmu menika ndadosaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, bilih Allah Subhanahu wa taala menika badhe paring kepajar dumateng kita sami. Injih menika antawisipun injih menika hal yang baik dan hal yang buruk. Dumateng para bapak para ibu, keistimewaan sanesipun nalikanipun kita sami menika menuntut ilmu lan mengajarkannya. Wonten hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken, barang siapa yang berjalan menuntut ilmu, maka Allah mudahkan jalannya menuju surga. Sungguhnya malaikat akan meletakkan sayapnya untuk orang yang menuntut ilmu karena ridha dengan apa yang mereka lakukan. Dan sesungguhnya seorang yang mengajarkan kebaikan akan dimohonkan ampun oleh Allah, makhluk Allah yang ada di langit maupun di bumi hingga ikan yang berada di air. Niki keistimewaanipun tiyang ingkang pados ilmu lan ngajarkan kesaenan. Bila Allah Subhanahu wa taala badhe nggampilaken dumateng kita sami lumebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi Allah mengutus malaikatipun yang menika meletakkan sayapnya untuk orang yang menuntut ilmu. Nggih. Amargi napa ridho remen dumateng tiyang ingkang pados ilmu. Lan ugi Allah Subhanahu wa taala sampun nggambaraken dumateng kita sami bilih tiyang ingkang pados ilmu mengajarkan kesaenan wonten ing masjid utawi papan ingkang dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Mila Allah Subhanahu wa taala ngutus dumateng makhlukipun ingkang wonten ing langit lan wonten ing bumi. Lan injih menika iwak-iwak ana ing sakndroning banyu. Niku napa? Injih menika ndongaaken dumateng kita sami. Dongake ampunan saking Allah Subhanahu wa taala. Ing antaripun makhluk saking langit injih menika para malaikat. Lan ugi injih menika makhluk ingkang wonten ing bumi. Injih menika manungsa lan ugi injih menika kewan-kewan sing ana ing jero banyu menika ndongaaken dumateng kita sami. Mila nalikanipun wonten kegiatan pengawasan, monggo kita kewaya-waya dipun injih menika dipun rawuh. Kersanipun napa? Kita sedaya menika pikantuk ampunan saking Allah Subhanahu wa taala lewat malaikatipun. Lajeng ingkang kaping kalih, nikmat ingkang paling ageng Bapak Ibu. Sasampunipun kita sedaya menika thalabul ilmu, kita sedaya menika ngansutawa injih menika nikmat ingkang paling ageng ingkang kedah kita dadosaken injih menika kita sedaya pikantuk hidayatul iman, pikantuk kenikmatan ingkang rupi hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Amargi napa? Nikmat hidayah kala badhe kita beto wonten ing alam akhirat samangke. Ana kenikmatan ingkang arupi materi harta benda yang kita punyai, mobil, rumah dan sebagainya, itu tidak kita bawa mati kecuali harta benda yang kita infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun paling pangandikan, wa innallaha yu'tid dunya may yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'til imana illa man yuhibbu. Sesungguhnya Allah memberi dunia pada orang yang Allah cintai maupun yang tidak. Sedangkan iman hanya diberikan kepada orang-orang yang Allah cintai saja. Niki ndadosaken pelajaran dumateng kita sami Bapak Ibu, bilih Allah Subhanahu wa taala menika paring donya. Gemerlapnya dunia dumateng tiyang ingkang dipun tresnani lan tiyang ingkang boten ditresnani. Ana menawi iman hidayah menika namung tiyang-tiyang ingkang dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Mila kita sedaya menika tansah syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing detik menika, wonten ing wekdal menika kita sami tasih pinarikan dening Allah Subhanahu wa taala ingkang arupi iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Padahal awake dhewe niku mboten ngertos Rasul.
awake dhewe menika mboten ngertos Nabi. Blegere Nabi kados menapa, wajahipun Nabi kados menapa awake dhewe mboten ngertosi. Namung awake dhewe tasih dipun paringi iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Iman Bapak Ibu, injil menika kisah meninggalnya Abu Thalib, pamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sinten paman Abu Thalib menika? Pamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang caket dhateng Rasul, ingkang saben dinten nyaringi Rasul. Dakwahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalikanipun Rasulullah menika badhe dipun ancem tiyang-tiyang kafir Quraisy, badhe dipun pripun carane dakwahipun Rasulullah menika boten berkembang. Namun paman Abu Thalib ingkang pertama kali dampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun sapaninggalipun Rasul, sapaninggalipun Abu Thalib, kisahipun inggih menika nalikanipun Abu Thalib menika badhe dipun pundhut maksud dening Allah Subhanahu wa taala, lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing ponakanipun dipun celak dumateng Abu Thalib wonten ing sampingipun. Kersane napa? Saged injih menika nalkin supados saged nalkin Abu Thalib kanthi kalimat la ilaha illallah. Wahai pamanku, katakan kalimat la ilaha illallah, yaitu kalimat yang aku nanti bisa beralasan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Namun Bapak Ibu ingkang hormati, nalikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalkinaken dumateng pamanipun Abu Thalib, ing sampingipun Abu Thalib nggih wonten inggih menika sedherekipun Abu Jahal, Abu Lahab. Nggih, amargi Abu Jahal, Abu Lahab kala wau inggih menika agamanipun inggih menika Nasrani. Orang kafir. Lajeng Abu Jahal dan Abdullah bin Abi Umayyah berkata, wahai Abu Thalib, apa engkau tidak suka pada agamanya Abdul Muthalib? Ya wi, bapaknya dia. Mereka berdua terus mengucapkan seperti itu. Abu Jahal, Abu Lahab, wonten ing sampingipun Abu Thalib terus menerus mengucapkan seperti itu. Apa kowe ora seneng karo agamane bapak nenek moyangmu? Sedangkan Rasulullah menalkinkan la ilaha illallah. Namun Bapak Ibu sami ingkang hormati, ngatos sepeninggalipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Thalib boten karenten seperti yang ingkang mukmin. Piyambakipun boten mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Namun piyambakipun tetep injil menika kanthi ajaranipun Abdul Muthalib. Ngantos sepeninggalipun paman Abu Thalib, piyambakipun boten saged mlebet dhateng Islam. Niki kemawon Bapak Ibu ingkang hormati, bilih Abu Thalib menika dekat dengan Rasulullah. Rasulullah menika utusanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang saged paring pepajar dumateng umatipun. Namung pamanipun piyambak malah boten saged pikantuk hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Mila Bapak Ibu ingkang hormati, kita alhamdulillah sangat bersyukur sangat kita tebih saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ning awake dhewe pikantuk hidayatul iman. Padahal kita sedaya boten mangertosi terus pundi Rasulullah menika, wajib Rasulullah terus pundi, namun awake dhewe pikantuk hidayatul iman saking Allah Subhanahu wa taala. Kaping kali kedah kita jagi supados iman menika tansah nancep wonten iman kita sami ngantos dumugi akhir hayat kita sami. Lajeng terus pundi nalikanipun Abu Thalib kala mau pecah, namung piyambakipun boten saged ngucap kalimat la ilaha illallah. Lajeng Rasulullah menika bersedih. Rasulullah bersedih atas pamane dhewe ingkang saben dinten celak dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boten pikantuk hidayah. Lajeng turun ayat wonten ing Quran surat At-Taubah ayat 113. Tidak pantas bagi seorang nabi dan bagi orang yang beriman mereka mintakan ampun bagi orang-orang yang musyrik meskipun mereka memiliki hubungan kerabatan, setelah jelas bagi mereka bahwa orang-orang musyrik itu adalah penghuni neraka jahanam. Niki ngantos-ngantos Allah Subhanahu wa taala paring dawuh dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Ora pantes Jokowi salah satu jadi nabi kok ndongake wong musyrik. Padahal ingkang dipun dongaaken kala nggih punika Abu Thalib pamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Allah taala nggih nurunaken ayat, sesungguhnya engkau Muhammad tidak bisa memberikan hidayah kepada orang yang engkau cintai. Sanajan menika Allah menika menurunkan Nabi Muhammad dados utusan umat penjuru dunia, namun Nabi Muhammad menika mboten saged paring hidayah langkung-langkung injil menika sedherekipun piyambak. Niki dadosaken Bapak dumateng kita sami Bapak Ibu sami pilih hidayatul iman menika nikmat ingkang paling ageng. Menawi kita sami mboten pikantuk nikmat saking Allah Subhanahu wa taala, gambil mawon Allah Subhanahu wa taala lebetaken dumateng kita sami wonten rakanipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam paling pangandikan, ia berada di tempat yang paling dangkal. Abu Thalib menika ditempatkan di neraka yang paling dangkal, sing paling cendek. Karena sinten inggih menika karana wonten ponakan ingkang nami menika Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Seandainya bukan karena Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bila Abu Thalib menika wonten ing neraka ingkang paling bawah. Sanajan neraka ingkang paling dangkal, neraka sing paling cetek kalau sami, injil menika penghuni neraka yang paling ringan siksanya adalah Abu Thalib. Di neraka yang paling ringan ditempati oleh pamanipun Rasul ingkang nami Abu Thalib. Dia memakai 2 sandal api neraka, yang paling dangkal itu otaknya mendidih. Niki ditempati di menika pamanipun Abu Thalib. Bila nanti menikah dumateng para bapak ibu, monggo kita jadi keimanan kita dumateng Allah, supados kita sedaya menikah saged injil menika jadi ngantos dumugi akhir ajal kita sami. Kanthi ucapan kalimat la ilaha illallah. Bila wonten ing donya menika estu tiyang ingkang iman, bila kita sami menika ngaku tiyang ingkang iman, bila Allah Subhanahu wa taala badhe nguji dumateng kita sami. Kanthi ujian menapa? Injil menika ujian-ujian saking Allah Subhanahu wa taala ingkang saperlu injil menika ditonton iman kuwi abot enteng utawa apa. Wonten ing mriki injil menika wonten ing donya menika dados penjarane tiyang ingkang mukmin. Ad-dunya sijnul mukmini wa jannatul kafir. Donya kuwi penjarane kanggo wong iman lan surgane bagi wong kafir. Lah awake dhewe wonten ing donya tiyang ingkang beriman dipun uji, dipenjara kanthi napa? Injil menika larangan-larangan, dipun penjara kanthi perintah-perintah. Tentunipun kita sedaya tansah nglenggono bilih perintahipun Allah Subhanahu wa taala kala wau dadosaken benjang wonten ing alam akhirat menika dados tiyang ingkang mulya. Amarga napa Allah Subhanahu wa taala menginginkan tiyang ingkang beriman diposisikan yang paling menyenangkan. Injil menika surganipun Allah Subhanahu wa taala. Mila awake dhewe wonten ing donya dipun ati-ati, dipun jaga lan dipun tahan kesenengan-kesenengan ingkang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala. Benten kalian tiyang ingkang kafir. Nggih, seakan-akan dunia bagi mereka, surga bagi mereka, seakan-akan tidak ada injil menika larangan, tidak ada perintah. Namun tiyang ingkang iman dianjuraken injil menika perintah saking Allah Subhanahu wa taala lan ugi injil menika saged nebihi larangan saking Allah Subhanahu wa taala. Nalika awake dhewe dipun tampu dening Allah Subhanahu wa taala kanthi perintah sami'na wa ata'na. Nalika awake dhewe dipun tampu dening Allah Subhanahu wa taala kanthi larangan tentunya awake dhewe sami'na wa ata'na. Atau sipun injil menika saged menjadi tumrap iman kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang lajengipun dumateng para bapak ibu, injil menika nalikanipun nggih iman menika boten dipun jagi dening kita sami, tentunipun keimanan menika kadang kalanya naik, kadang kalanya turun. Iman menika saged naik, injil menika nalikanipun kita sedaya menika melakukan ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nek nalikanipun iman menika turun,
medho jiglok iku mbok pilih karanten kita sedaya menika bermaksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kepingine Bapak Usami ingkang hormati nggih antarane surga kaliyan neraka niku. Setan kepingine wonten ing neraka. Ning neraka niku mboten piyambak. Setan itu berbagai cara untuk menggoda anak cucu Anda kepingin dadi bala tentarane lajeng piyambakipun duwe bala akeh gen bareng-bareng mlebu wonten ing neraka. Niku cita-citanipun setan kepingine nggodha anak cucu Anda lajeng dipun tempataken wonten ing nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Dumateng para bapak ibu ingkang kula hormati. Lah pripun carane setan itu nggodha manusia? Iya. Pripun carane setan menika nggodha manusia? Ing antawisipun nggih menika setan menika badhe nggodha manusia, nggih. Ing antawisipun nggih menika dados renungan dumateng kita sami Bapak Ibu sami. Bila setan menika merusak dari rumah tangga dari seorang ibu dulu. Dados setan menika yang pertama kali digoda ketika dalam rumah tangga adalah seorang ibu. Nggih, seorang wong wadon, ibu rumah tangga. Lah pripun alasanipun setan kepada anak buahnya ketika mau menggoda manusia? Jika engkau ingin merusak sebuah keluarga, maka rusaklah dulu ibunya. Ya ibu niku pun dirusak oleh setan. Lah mulai saka bapak itu nulis kok anak-anak. Ini perlu kita batasaken kesanipun kita sedaya menika mangertos. Lah pripun carane setan ingkang sepindah injil menika beri ia perasaan akan rasa lelah bertubi yang membuatnya merasa lemah dan habis energi. Ibu, yang panjenengan niku nalikanipun wonten ing dalem nyambut gawe nggih isa-isa, nggih umba-umba, nggih nyapu, nggih kadang nggih ngedusi bocah, menyiapkan peralatan sekolah dan lain sebagainya. Ketika panjenengan rumangsa lemes, lelah bertubi-tubi kok mboten wonten enten regane. Nah niku mbok menawa setan sudah mulai masuk wonten manah panjenengan. Yo gawean kok ora rampung. Ora isa-isa, ora ngedusi bocah itu cek bengi cek tangi. Niki nalikipun awake dhewe berpikiran ngoten niku mbok pilih awake dhewe sampun tergoda kalih setan. Padahal Bapak Ibu ingkang hormati, pagawean ingkang dipun tindakaken ibu kala wau sebenarnya merupakan surga bagi dirinya. Ini karena hawa nafsu biasanipun nggih menika seakan-akan gawean kuwi mung ditanggangi diri. Nggih mboten? Nggih mboten Bapak. Rumangsane kula nggih Bapak. Kasih tapi kalih pun. Nggih. Yang perasaannya pun mangkel pun kesel lelah bertubi-tubi seakan-akan tidak ada energi. Amarga napa? Saben dina mung nyambut gawe wae. Isa-isa wae, masak wae. Lajeng yang kedua, ketika sudah merasa lelah, ketika seorang guru sudah merasa lelah, kemudian setan pinter ambil rasa syukurnya. Gini harus bawa gitu, ini harus kosong. Gue biasanya terus syukurnya kan mulai luntur, terus orang ikhlas meneh, gimana? Terus kesel, opongnya terus orang syukur. Nah ini mulai setan mulai masuk ngoten yang mana kita sami. Diambil rasa syukurnya agar apa? Apa yang dia lakukan itu tidak ikhlas. Apa yang dia lakukan itu seakan-akan dia itu seorang pembantu saja. Ini ampun nanti nggih. Aku mau itu kaya pembantu ampun. Niku kewajiban pun panjenengan nalika pun panjenengan tindakan ikhlas, insyaallah surga dhumateng panjenengan. Nek tindak wis ora ikhlas kok nganggo muni-muni beda meneh acarane niku. Kita itu dulu kita ya pas. Lajeng kaping 3 pun nalikanipun dibuat gelisah, kesel, diambil rasa syukurnya. Kaping 3 nggih menika biarkan ia merasa bahwa hidupnya habis untuk mengurusi keluarga. Dan buatlah yang tidak memiliki apapun selain lelah yang didapatkan. Jadi seakan-akan ini saben dina iki mau niku mau habis energinya untuk keluarga.
Mila ngenten gede ibu-ibu ora tau metu pengen pisane nopo-nopo dibuku. Gimana? Bener-bener mongso bebas, gitu. Padahal gawean omah pikir nyeri. Langsung kaping sekawanipun, sak sampunipun habis energi untuk mengurus keluarga, ya, ambil rasa syukurnya. Buatlah ia menjadi orang yang tidak percaya diri. Jadi ketika kita sedaya menika nindakaken gawean Mas akan-akan ora pede. Ya, gengsi. Nggih. Dados malah napa? Pagawean rumah malah mboten rampung-rampung. Buatlah ia merasa kurang dan kurang dari segi materi sehingga mudah mengeluh kepada suami dan anaknya. Jadi nek gawean rampung-rampung wis ora pede, apalagi dari segi materi berkurang. Ini jadikan keluhan bagi seorang istri, keluhan kepada anak dan suaminya. Maka ini hati-hati terusan. Nah, dikepun awake dhewe kok mulai seperti itu, kok ngerti-ngerti kok gampang lesu. Nah, awake dhewe ngantos apa? Introspeksi diri. Kersane apa? Kok ojo-ojo aku wis dibuka kali setan. Nek pun boten percaya diri, apalagi dari segi materi kok berkurang. Nah, ini bisa menjadikan bagaimana rusaknya sebuah keluarga. Langsung ingkang pelajaripun, injil menika sibukkan pandangan matanya untuk melihat kebahagiaan dan kesenangan orang lain. Sawang sinawang, ketoke kaya ora tau nyambut gawe, ning omah kok malah digede. Oke, kok malah belum minggu kok piknik wae. Kok aku ora tau piknik mung nyambut gawe wae. Jadi seakan-akan ngeten iki pun mulai setan mulai masuk. Nggih, pripun carane? Kersane tiyang satri niku menawi dipun godha kali setan niku mulai dari injil menika keikhlasannya berkurang, rasa syukurnya juga berkurang. Lajeng sasampunipun kebahagiaan dan kesenangan menika sampun rusak. Setan mulai masuk mulai. Injil menika buatlah ia merasa minder dan merasa tidak punya harga diri. Lalu kok bendina baik liyane kae iso senang, liyane kae iso piknik, liyane kae iso arisan, klambine gonta ganti. Niki mulai masuk, dibuat minder dan tidak punya harga diri. Niki pinteripun setan. Kersane napa? Ketika seorang istri atau seorang perempuan ketika mau pengajian dia akan malu karena tidak punya kepedean. Ya, rasa minder. Mergone injil menika kalah kalih tangga perkara. Lajeng sasampunipun sudah merasa minder, tidak punya harga diri, maka itu sudah terjadi. Ambillah juga sabarnya. Wis kesel, wis ora ikhlas, ora percaya diri, nyawang materi karo tanggane, gitu, tidak merasa punya harga diri, lan terakhir nalikanipun malaikat utawi setan menika, nggih nek malaikat menika makhluk yang sae, setan menika sampun nggodha dhumateng tiyang. Ketika sudah diambil sabarnya, maka apa Bapak Ibu yang didapatkan? Nggih, apa yang didapatkan? Ketika sabare menika sampun dipuji, sabare sampun dipun goyahaken setan, mila banyak sekali berantakan yang ada di dalam rumahnya. Ya, berantakan. Sampai-sampai apa? Injil menika manahipun pun boten tertata, manahipun boten saged ikhlas. Amargi napa? Sampun godaan setan sampun kathah bertubi-tubi. Banyak masalahnya janjane masalahnya saka awake dhewe. Nek nanti nimbrung nang anake, nimbrung kalih bapak. Lan ingkang terakhir, nek sampun sabare sampun ical, sabare sampun ilang, lajeng setan ingkang terakhir menika nggodha manungsa, terutama ibu kanthi injih menika lesanipun. Kanthi napa lesanipun? Injih menika lesanipun dipun godha kersane berkata kasar. Ngantos-ngantos nalikane seorang ibu kok berkata kasar kepada anaknya, kepada suaminya, maka nanti anak-anaknya mencontohnya. Ketika anaknya mencontohnya, maka seorang ibu sudah tidak punya harga diri. Lalu seorang ibu menek pun enten harga diri nih disepeleki anak, pripun biasane nesu tambah
Nas. Nek wis disepeleke anake, wis disepeleke keluargane, tentunya seorang wanita akan semakin marah. Kemudian di dalam keluarganya pun boten wonten aura surga saking Allah Subhanahu wa taala. Padahal nalika kita sedaya menika nindakaken perkawis wonten ing griya menika ndadosaken kita sedaya digambarkan Allah lebet dhateng swarga niku. Kita mengatakan subhanallah wa bihamdihi kita masih aku dikalimat astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.